Terus? Kok kaya kurang siji ya? Mbok menawa ora mangkat, ora sowan, mesti ana bab sing wigati. Wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe. Wong awake dhewe iki mung batur, awake dhewe iki mung ponakawan. Ana priyagung sing ora tindak sowan ngersani Sri Prabu Darmakusuma kuwi mbok menawa ana bab sing wigati. Mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta. Siap. 87 86 86 ngawur urung-urung kok wis 87 dengkulmu kelahiranku kelahiranmu ponokawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa ponokawan mara gage matur marang panjenengan ingsun kemarang munjatun sa paduka Gusti kula sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten. Iya Petruk ora dadi ngopo nuning nggih. Kemarang nadi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun. Iya Petruk ndak keparengake. Ya wis ayo kalapatanipun. Iki ngati tadah wadono sinuwun. Petruk gantung bolong. Kena ngopo kowe teko tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk. Petruk gantung bolong ngopo? Sumang ngesane kalendro kok tumuli kowe ndungkuk lohmu netes ana ing jlambrah. Kowe nangis Petruk. Nangis. Oh ya ngene kok madang. Inen iki ya nangis. Lah nangis sebab apa matur? Ana abdi sumang ngesane kalendro nedeng sini kok nangis ki arepe piye? Iki mboten kuat. Ngraosaken lampahan sing sumadhang wonten ing Karang Kadempel. Petruk eneng apa? Mugi ndados neng kawuningan sinuwun. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Kula nderek atur wuninga. Petruk matura. Kowe ora nangis wegem. Ora iso nangis. Aku wis kentek aneluh. Lah ngopo? Kanggo nyauri dep kolektor. Orang ku lalu curang. Aku ndak guyu. Mungkin sadar nek kawuningan. Bile dinten semangkene ya. Bapak niku gerah. Bapakmu loro. Nggih. Kok sira ora nanting kelawan wong atuamu nyuwun priksa larane lara apa? Lho la iya. Ing ngatese kowe iki anake Semar kok ora tareng karo bapakmu, bapakmu ki lara apa? Yen pancen dhewe lara ditambake, sowanke pendhita Brahmana Resi Winasis, goleke tamba, kowe iki anak-anak wis gerang-gerang, bapakne lara nangis. Kaya bocah wingi sore kaya bayi. Kowe iki wis tuwa, Petruk. Kowe wis gerang, kowe iki anak-anak. Sing jeneng wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak nek anak-anake padha mentas kabeh. Nek kowe iki isih bocah, kowe ditulang karo bapakmu, ditetah karo bapakmu, diajari nulis, diajari maca, diajari srawung. Ning yen kowe iki wis gedhe kaya ngono kowe iki nanggung karo wong tuwa. Ora wong tuane bareng wis tuwek loro, kok anake malah krembak-krembik. Kowe kudu mikir. Nggih. Kula ya wis ora kurang-kurang. Ning kula nangis niku mergo larane bapak niku mboten baen-baen. Lho, ora baen-baen piye? Bapak niku wis ora iso omong. Cangkeme perot. Ora kok. Ora, ora. Bapakmu mboten saged omong, bapak niku mung teturon teng ngamben mboten purun mandhap. Nuwun sewu awake anyep kabeh. Monggo nek didumuk dadane niku jantunge isih enten isih dagduk-dagduk. Ning pun mboten purun omong, mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis. Nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Ula-ula sedih. Kula matur sanipun sinuwun Prabu. Punta Dewa mugi andados ing kawuningan.
langsung wae terus. Langsung piye? Sawane pun kula kare Petro nyuwun sumbangan. Kagem mresake bapak. Niku bapak kudu cek darah. Ya terus. Oh apa? Heeh. Kowe wingi ra melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal, sing terakhir bapak kudu cek son. Cek son menyaki cangkemmu. Niku sinuwun. Monggo sarang digunggung kali dokter kandungan. Niku totale kacang sangat. Mila sawanipun Mbak Petro kali Bagong Tenegane Ngamartono sepisan ngaturaken sopro sae. Apa, Gong? Sopro sae. Proposal, proposal kali prokol. Niku nyuwun pengayoman ning sowan kula menika mboten kok perkara kula menika pengin ngaturaken bapak gerah menika mboten. Bapak niku wau dalu niku mboten ditunggoni anak-anake niku jebul iso nulis layang. Bapakmu nulis layang? Nggih. Tulisane dhuwur dhewe menika Kertonyono medot janji. Masa bapak njaluk lagu terus? Ora. Tegese iki medot janji karo anak-anake lho, Gong. Tulisane Petro karo Bagong dalam kurung, iya. Tak kongkon ning negara Ngamarta, aku iso mari nek Pandhawa rawuh ning negara Ngamarta. Sinambi mundi pustaka jamus jimat kelima sada. Haten niku. Lho, wis ora nangis kok bali nangis. Lah wau maca layang kok. Sakniki pun boten maca ya nangis meneh. Iya, terus sowan kula menika ora mung badhe nyuwun usada saking sinuwun Prabu nduk, sinuwun Prabu Ngamarta sak kadang-kadean. Sakadang kadeyan supados rawuh wonten ing Karang Kadempel Pandhawa 5 cacahipun sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Monggo wonten ngandhapi ambak menika dipun tulis NB. Iya. Nek Petro karo Bagong ora iso mboyong para Pandhawa. Gude. Gude. Gude iki panganan ya. Gudbe ngoten niku. Terus wonten klambange gendera putih tulisane lelayu. Niku bapak ateges. Nek kula ora iso mboyong Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel. Niku bapak wis pamit mati. Alhamdulillah. Oh, muni piye kowe? Muni piye? Kok meleset terus ta, Tru? Ha iya, kowe iki kok bapakne arep pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho awake dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan iki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok ngame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ya? Ayo mendem. Lah iso. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane semengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngerusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestekke lara iki engko terus sirna margo layu utawa gugur.
awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku iki sing neruske amal ibadah e bapak. Mula ana sesanti sing nyebutke anak-anakku nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak iki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak iki nek saya tuwa saya ngrekoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Mudhar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kowe tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndaski. Ha kowe kandhani ngayal senengane ora. Mbok yo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganung, apa isih iso bergerak? Kowe golek omangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe. Petruk bagiane semene, garing bagiane semene, bagome terus dicap nggo jempole Semar. Duh, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ayo ning ya kowe iku bangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ora apa-apa. Ora meng Semar kok. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa, saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara, terus kok malaikat teko njabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggodheli, bakar ngoyak malaikat. Heeh. Mbok nganggo pikiran terus nek omong. Sekong aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petro dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganep. Kok iso? Iya Petro, krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petro. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa mergo nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangkene Sinom Prabu Ndarawati mboten lenggah teng mriki kok. Nembe wae jengkar nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, mula yen Pandhawa sowan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan. Kowe kok bingung ta ngapa ta? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapo tro nyapo. Nyapo-nyapo kampleng modar ora. Kok iso diastosi Ndarawati? Ya mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk. Terus critane pripun? Pustaka Jamus Kelima Sada arep tak paringake marang Koko Prabu Ndarawati werku Dara sarujuk Janaka sarujuk nekula ya matuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake pustaka Jamus Kelima Sada terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara iya terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngampet murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundung minggat dening ndaramu Werkudara Petro Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadahanani rombranang om om ngapain truk? Menengok saling perkara ini
kok dadi kaya ngono kelakuane. Ngendelke le gagah, ngendelke le rasa, ngendelke le sentosa. Lah kok mentala karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Orang gagas kuwi kulawargane, orang gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa? Becok, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medhun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduren. Sok dikepras, keprak gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora rumangsa salah. Sampeyan ora rumangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo nendi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kula warga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Bener ing bebrayan niku saiki iya, sesuk ora. Saiki ora, sesuk iya. Niku wah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngetungen bener ora tumraping wong liya. Ndara Sedewa niku adimu. Tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur semenang-menang. Sedewa, minggat. Ngoten to, Pak? Wah, ora babe. Iki kula mesu tenan iki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliten Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku mau dibutuhke karo bapak supaya rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora lakon sang teng Karang Kadempel. Bapak sedo. Tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho. Mbok dipresake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ora ngerti kendang iki puling lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka jamus 5 soto. Ndara Sedewa ora ana, pustaka jamus 5 soto ilang. Digawa Ratu Darawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundung karo Ndara Werkudara, Prabu Puntadewa maringke pustaka jamus 5 soto karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot. Apa? Tiolot. Toilet, toilet. Tiolot, tiolot ora. Ngarani kleru kok ora. Ha. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate aja gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Truk, tanganmu ngene, Truk. Iya, iya. Tanggo mik. Oh iya. Ora aja ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawu aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowan ing Karang Kadempel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Sing nundung Ndara Werkudara. Gagon. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula wektu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngopo? Hes, kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Ndarawati kan aman apa goblok apa ora? Lho, aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi ya Prabu Ndarawati. Kon dadi seksi.
saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan melanggar pasal 521. Pasal piro, Gong? 521. Apa kuwi? Dedak. Makan pitik. Iki kepiye? Eh, sudah kepiye kepiye? Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kadempel tak etungi. Pirang, pirang dhewe wektu pirang dina? Manut, sedina rong dina. Niki kula wangsul. Kula bali. Ning nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing jodhok sisih kilen munculing candhek ayu. Wonten ing antara iso ketinggal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Neng nganti Pandhawa ora rawuh neng Karang Kajempel. Terus terang, terang terus. Philip. Kula pokoke wangsul teng Karang Kajempel matur karo bapak. Liwat ngendi kok ngapike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya cakepane ngene iki Tru. Lurus kono belok kiri minggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo bapak. Andake bapak Pandhawa rojah receh ora komplit mergo dong gegeki benere dhewe, Pak. Rumangsa miris manahipun ing ngrayih Ngamarta. Karna Petruk kalian Bagong anginipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis mboten gadahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuninga lampah ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampah ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Mongko kula apal dhateng watakipun Petruk kalian Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah. Aku dhewe ya ora ngerti. Lah kuwi senengane nek nesu adhimu terus tak tundung lunga. Lah nek kahanane kaya ngene iki piye? Hm? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka jamus miang jimat 5 soto. Yen perkara pustaka jamus 5 soto kuwi iso dijagake, mergo Yai Kresna wis paring dawuh. Yen to wis padhang lelakon kang temanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yen Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Monggo wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan bernae. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora sah digoleki iki mengko ora kelakon sewang ning Karang Kadempel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, dalah suduk gunting tatu loro. Wah, aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, bloco dibiyuke nang aku. Kaluputane kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan, barep ya keluputan, aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yang ngono bener dhewe Sedewa. Wah mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae, sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka jamus klima soto. Petruk karo Bagong diuyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing luput kok aku. Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi. Sedewa karo pustaka jamus lima soto yen wis jangkep, yen wis komplit tumuli mengku sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem dipaksa. Apa lamak ngatasé Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong.
sinambi ngenteni sedewa apa dene pustaka jamus limasada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwe prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas. Nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Iya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumun sak mangke kelilan ana ingkang raka madhal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datuloyo Koko Prabu ingkang rayi nedya kundur ngedaton. Nyuwun pamunten. Kanjeng Prabu ing mandur ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Sumadung Dawuh. Rama Kyai kula Sumadung Dawuh. Nyuwun pamunten po ingkang putra Punanturja Sumadung Dawuh. Rama Kyai Jodi Mati Sumadung Dawuh. Oh. Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sanggyaning para putra? Boten kantun ingkang abdi kepatihan pun prakuto kula Jumadung dawuh lho. Oh hehe. Kebareng wambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun pati prakuto kula nun. Ana apa Pakde, Bapak Rama Kyai neng apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuto wonten dawuh lho. Prakuto wonten dawuh. Kuwi janjane iso mun iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng ngendi? Wonten alun-alun, wis ngerti. Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iye saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe nang negara liya, kowe kudu junjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Nggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apine dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disutul ing guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi iki wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, wakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo. Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Ayu Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temajati, yen to tinumbalan pustaka jamus klimasada. Wis lakon matur ngersaning Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka jamus klimasada. Diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujur lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumi Ratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhmu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhmu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumi Ratawu. Ya kuwi Sedewa. Waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra kinen ngupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka jamus klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujur lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandang loro. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur, Semar bisa waluya ning Rembulan Temajati dadil mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mung di pustaka jamus klimasada.
nalika semana Petruk kaget, lha kok dadi Pandhawa ming kari papat ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darmaji Prasojo, yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Amarta. Ngoman-oman karo wong atuamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhake kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu mandra wis arembuk karo si Werkudara. Supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel. Nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Lima Soto. Katut, wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai. Antasena, dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk diuyak. Wah, yen pancen ponokawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem. Aja nganti wadul karo bapakne. Mundak Pandhawa mengko disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten. Nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ning negara Ngamarta. Ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sira ngopo iki? Instruksi. Kusi kek sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Ana sira karo matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki ming kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem areng apa? Aku takon. Adile wong takon iki diwangsuli. Aja dunek iki wong mendem. Aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Soto diboyong ning Ndorowati. Paman ora matuk ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk ora matuk, ora iki ento sinar ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe iki arep ngopo? Lho, aku nelesih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa. Ning kabeh dawuhing wong tuwa iki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh-dumeh. Wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-ting sik, dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik, nyatane apik iki nak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak, sampeyan meneng sik. Ah, kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Hehe, dengkulmu mlecet. Oh, krungu. Krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu ngundeli pustaka Jamus Lima Soto. Pustaka diparingke Siwa Ndorowati. Yo. Kowe ngerti. Awakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung ngilih pustaka Jamus Lima Soto, kok ora diparingi ngambil karo mbarep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arenggo ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditutumbal kuwi ming dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa ning kuwi duweke ing kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen goncakan pustaka Jamus Lima Soto, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa gondeli nggone bakal barep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Soto. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni. Bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa kuwi tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa kuwi wong bodho, bapak nganggep kuwi mak cilik Sedewa kuwi wong wani, kuwi salah.
kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakaremu yen kuwi dhewe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, punggawa ngerti, nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Ulah ra tenan. Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampeyan ora mikir majelis diwo. Wah, bali karmu ora karmu. Nek sampeyan duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit, Pakde. Si bapa werku dur aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki majelis diwo, aku sing goleki ora pati-pati bali. Aku ning negara Amarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok dadi koyo ngene kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angga loro nek tak kongkon susuke dipek. Mergo ora susuk dipek kok. Wah, loro ati mboyo nembu. Pak, iki tak bek. Pak, iki tak bek ngono kok mung wonten disak. Edan mulo terus yoso apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkat tok golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu. Jaen supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen tok bergugung utawa wadon sak karemu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Menapa ta? Lah kok ora pisan ora pindho? Nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuing para Pandhawa. Utamane tentreming negara Ngamarta. Mesthi Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku. Dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta. Ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuwa aku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lelakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntoning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Amarta. Yen to urung iso mbuka marang wiworo pepeteng sing tumanduk marang Projeng Dorowati, ora lega rasane ngatiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Amarta. Balik, balik mandek sih. Antasena. Oh. Ayo, tak goleki lek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep ndi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta wong nyatane wis ora dienggo? Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih kelesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rego tuh merapi ngawakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, marem ku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku. Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono tegese aku ora duwe papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot. Apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Piye?
lelakon iki lelakonku. Kowe aja melu-melu najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu Pak Lek, ora. Ning kowe ngrampu ngono kana negara Ngamarta gawenen Padang. Gawenen Padang. Ngendikane Pak Lek sedikersake. Pono kawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku. Mergo Bapa Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi iki engko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar loro. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumahmu aku ora was kita kaya pakmu gedhe Ndorowati apa piye? Aku ku ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg pam panarul mak apa? Rasa sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawe nen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kok nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwon Ndorowati, sampean barang ditundung lunga karo ponokowan barang Mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawene isin? Yo, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lek, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sang urung. Wis. Ora usah rasa ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Hm? Aku kuwi satriya Bumira tau kok kalah sugih karo wong ngrandu gumbala ora perkara kuwi tindakmu rak kesusu mbok menawa ora iso nyaut sangu iki aku ana dit 400 gawanen sik engko balekno 950 wong edan kuwi ora mung nglintas darat ning kowe iki ula wis ben ra apa-apa wis ora apa-apa nek Pakdi ora sangu Pakdi ning tak suwun kundur aku mesti bali yo tenan yo Rek iya. Wase aku yang bakal mbabar lelakon iki ento sino. Yo tak pasrahke Pakdi Dewa wis. Kono susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta kok sino. Yo ati-ati lek. Piye, Gong? Lah ya wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapane kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Mongko Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Merga ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka James Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Truk kowe sang ora. Sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur yo sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater mung kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Ku kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen dadi cita-citae, Truk. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku ini pamong tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang gleleng. Nek loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngopo-ngopo wis siap siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Belum apa-apa karo duit ya, Truk. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Truk. Ah iya wis ben. Wis peneng ki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali ning Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka James Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras.
kowe nak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, "Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Klima Sada ilang terus." Mantane terus pendono. Terus anu wonggon komputer mak. Kuwi opo kuwi lho? Nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane jeduk. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedhi lho, mati meneh. Wah. Ngeri ya, Truk. Mula wong iki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekan ning pati. Wah, Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamartu aku ora seneng nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa sinuwun Mandras Ndara Werkudara terutama matur ngesane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe repiyo mangkat bae Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi Tru. Ah iya. Wah ciloko iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar banter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Dra. Kowe nang Amarta gawe kisruh nyotam panono. Dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon wae piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sirun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Mutar. Ning diutus Prabu Punta Dewa. Kon hukum gantung karo kowe, Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi wong dituku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Udar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana Petro Gong, cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep iki tratapan ya ora. Aku sing nemburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Undara Garkaca Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong. Modar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis janji loka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Glu, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Dro. Nyun ngapunten. Kang Roko goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Dro. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Torjo. Aku iki wong dejati diri arep ora duwe tata krama, ora diunggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnakke.
top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tahu macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Nah, terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Turjo. Waduh. Piye, Gong? Ah, ya wis pasrah. Arep piye? Masa ade wani Rondo Garwaca ndara Turjo. Ha terus sampean mrene ngopo? Mbe ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama. Nanti unggah-ungguh mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih wong e. Oh, menau. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Men do bingung, men do kapok. Aku pengen ngapoke wong tua-tua sing tumindake apik kae kok. Petro tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalek. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih. Derek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya kaya Siwa. Baladewa Bagong le ngomong ya kaya apa jadi pati. Oke, oke. Geleleng iki lho, geleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku kuwi malah justru mikir. Nek Dronto Sena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teko. Sopo iki? Madani aku. Dies. Wah, ono Werkudara sijine idak cangkemmu crot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wadahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae, nggih. Iya, Tri Yo. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep Bagong sedakep. Duh, piye lah sedakep. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku bata. Batro. Wis. Apik-apik Mas. Wis. Wis yo tak gatak dadekke Baladewa tak dadekke Werkudara. Heeh. Engko wis ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis yo ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat muga-muga kelakon penjagaku terus. Ing. Titip rani mang anak Hanung Parijata. Balume mbak lamun mambeng le rombak ing samudra angrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sak sediyane ana. Ical wujuding kula ra Petruk Kanthong Bolong Sumawri ra Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Hariya Werkudara. Oh
ngene iki apa ora gayeng? Gayeng pripun? Lho iki yo omonganmu kok isih petruk. Lho, napa kowe wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara werku ndara. Ngopo kaya ban gembos? Werku ndara iki nek omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithe. Ngono njeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane yo, Pak. Wah. Onto sendok. Wah, tutuk mutar kowe. Anak kula anak onto sira. Wah. Aku ngaturke bekti ngatur yo, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan wong. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, eh jagat kok padha jagat pangestu loro. Nggih, ento sira iki. Wah, Pak Di mandur aku ngatur ki bendi ngatur. Yo, tak tompo maksudne Pak Dimu tambah ngono. Lah gegem dadi aku jimat. Adikku Di, adikku. Warakku Udara. Ling rem ki wis. Kula bali kok das ora. Bolot iki. Nggih. Bolot iki. Kurang juga enggak konangan. Iya. Dulu jiwi keken gue. Ya ini mau Raharjo. Bitu. Loh. Aku karo Raharjo bitu. Aku warku dulu Raharjo bakul bakso. Kowe ora kena Sembrono lho, kowe nek Sembrono konangan. Kowe nek anak-anak tekan kene, kakak Gojo aku terus tekan kene, Lidung andani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali e. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, keduwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Nanggan. Loh, werku dara ngopo? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjo tekan kene kandhanana utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenana. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni kowe iki edan kowe. Petruk Bagong kuwi abdimu. Aku arep tak cekel ki sing akon sapa? Ngono nek kono muni. Kowe ora ngawuh iki wakmu. Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ah kita kok kaya gayeng iki. Aku tak soka doan tak nonton. Yo, Antasena sing hati-hati. Oh. Kok njur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Badhe Jagat Pangestu Ngoro. Uwarku Dara. Apa? Uwarku Dara. Apa? Iki kok koyo ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar para nyoto.
Gatot. Ye, Gatot. Yo anakmu Gatot Kaca. Tutupono. Tutuko kok Tutupono? Tutuko. Dong aturaken bekti kula kunjawa Gatot Kaca tak tampa. Pengestune wakmu mandura tampan ana. Kula bendiga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jang bagus. Gatot Kaca. Tak pengestune bapak tampan ana. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Kene menapa patukan jiwa Prabu mapan wonten ing mriki? Lho, lah kok malah kowe takon karo wakmu mandra iki piye? Kula wau paring dawuh kula sepados. Nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawur, gawar ngawur. Hm? Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki lho. Ih, Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lho kok dadi kowe iki apa jenenge kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalane ya coba to. Ih, kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mencari papat. Iki, monggo wonge 5. Iki. Lah kok menjadi papat? Iya paman Sedewa Kesah adri melalui Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian, edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimo ngene lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponakawanku. Kuwi katresnanku. Wong aku durung iso kaya ngene iki mergo pamungudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Cek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku kini udah terlalu rendah. Aku nek nyuwara gedhe iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngene dus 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 dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Aku alami kok ya. Gede cilik iki wis alami. Aku nek nyuwara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menange gedhe sok cilik. Ora edan. Niki kuwi ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ha iya nek aku wangun. Ki sandal ora kan kene wae. Wah aku wangun kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Wis mentro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati, ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Wah, Tru. Grup yang andrep. Kayak ini nandani nek ono patroli ngono. Jadi ngono ae. Kayak ini tes larang-larang, bayar larang-larang kondulanan. Ayo, ayo. Menek ndoro ntul jotengan kene ngati-ati lho, Gong. Ora sembah pambekti wa mandura ya Antarja tak tampa pengestuku tampan ana lho weninggo jimat maripit daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa
pengestune bapakmu Tambarana lho kundi nggo jimat paripe dalem ing kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warne ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgodani sampun tuwugi mriki? Wis. Lan wis matur karo awakmu ing Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Torto jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to, ngono to. Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe yo padha karo karepe Gatotkaca? Ih, mengkaten. Eh, Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yodipati. Nyatane aku ora dawa apa-apa, Antarjo. Eh, lah dalan aku kaya ngene lakon. Wes, wes. Wes lunga? Wes. Wes lunga kok isih wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau gedhe kedhep ya iso. Wah. Wes aneh kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan. Wes ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka jeron bumi aku ndelok liwat leng jangkrik. Saweruh aku seneng e. Mboten iki ajeng badar sok kapan. Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggolo. Piye? Kok nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Arep airan. Poncanaka. Poncanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sapa nyono. Eh, ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki petuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorino. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Yeah. Nek nggo nyuduk, ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Wis disuduk pas kon dodone bapak. Penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwis. Kae piye Werkudara kok le mlaku tak-titik. Kaya Bagong ora. Kok e do dinteni kene sik. Yo, nggih, nggih, nggih. Gatotkaca kok mundur opo? Kula menika malah bingung wa. Bingung piye? Menapa Kanjeng Wa Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Wa Prabu Mandura. Wa Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kosek-kosek. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku mung pengen weruh yen to kowe iso mripih karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndak wong karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye ta iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur nggih mawon. Bloko suta nggih mawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula.
langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Bek. Belum. Lah apa ana manusane modho rumah apa Dewa? Sancai pula eblek lanet kuku karo pepe. Berputar aja meneme. Jane wong daplok menungso ora tatanan wani modho rupa Arnata Mantura Prabu Ladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Iya jagat Pangestu Ngara, kadhangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Bolo Dewa. Kakangku apa? Iki ngono. Iki ana bola dewa nomor kudara. Wah, setan. Tidak dasmu. Bola dewa kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan arepe dhewe, Werkudara. Apa? Lah iki kon manungsa. Kuku arepe dhewe wae, aja ngawuh kawar-kawur. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing mimba rupa, kowe sing mimba rupa. Wah, ngaku kowe sapa? Aku Bagong, anu apa? Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjar maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku arepe gredhe. Kecekel kok bangga. Yeah. Aku wis disikep, Tru. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lu tak nggo mikir liyane. Bal-balan mau ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Arahku sopo? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lek bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Ondo Seno, Ondo Seno, kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Hahaha.
tugasmu. Anak mirang-mirang ke wong tua, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka jam 5 sedo mbok weneki Siwandarawati. Ya nek Siwandarawati ki Siwandarawati sing tenang. Nek palsu. Nek minggu alasan nyolong pustaka jam 5 sedo. Sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampeyan ora iso mikir sing jero. Yang dilelengi ra jamak-jamak. Dadi werku doro pisan sapa-sapa ditendang. Ndoseno. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ha iya. Begini kowe cemburu. Aku dutang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu? Aku werku doro sing tenan. Wis ngerti. Mula josok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine wajake ora. Ono seno. Dalem, Pak. Piye kabar ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen wasu. Kowe senengane ora beda to, Gong ora. Kangen kok ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora kowe. Tenan ora mumpeng wae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke. Aku wegah nang kene tengok karo padha-padha werku doro. Presani karo para kawula isin. Yo kene. Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Ora rasa tekan esuk are ngono kuwi malah entek-entek ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula waktu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo arep sing ganep. Aja grusa-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pak D, sabar. Wah, buku karpe D, manus balik kaitanan. Sungger taning kawano. Serayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juli, Juli, Agustus. Bolo Tiwon suka hitung-hitung tanggalan. Onto seno omoy. Sabar, Pak D, sabar. Ojo duko, ojo nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, ra tenan to, menungso ra tenan. Kowe bayi gawe mirange wong tuwa. Kusik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkira ana kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja, aja. Agine ra wani ora. Nah, kandhani ngayal. Tapuk sisan kowe. Tapuk kaya lemut. Minggiro, minggiro. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Kualik omong. Ora iki sapa kuwi? Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Apa padha wae? Ora padha piye? Strayoli binatang Januari Februari Maret April Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh.
Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngon kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erowati. Wah, edan. Alah. Wis suwe koyo. Ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki yo nesunan ora. Arep marani karo wakmu Erowati ora. Kowe tok senengane ora. Yo ganti. Wah, jan. Mau ikut lo jadi nopo meneh? Jadi Lur Abimanyu rasa. Abimanyu rame lu apa-apa kok. Etian etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Loh, sik dadi Werkudara ngopo? Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyamrake wong tuwa. Men Bagong kok dadi Werkudara. Hanya tane yo iso do rukun karo kowe. Duh mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu kok. Bapak wis rumangsa keluputane. Ngene. Bapak nalika semana ngikhlasake pustaka jaman semana sedo karo nundung Majelis Dewa. Terus men dotekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Wis to gong iki ngapa? Lelinggo kuwalek ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi kuwi ngapa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Heh. Pindah. Meso ketapuk, Tru. Ento-ento ane ya udah ngono kuwi ora. Sing apik perlu lho. Yo. Bolo dewa kakang. Yai perlu dulu piye? Ku jangan bisa meneng ora kuwi. Wis malih dawang sing bolo dewa kakang, bolo dewa aku kakangmu kok piye? Mboten. Ah, ya sekarang ketuntut ya, Tru. Ayo.